Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun sedaya jamaah para rawuh ingkang sampun kersa jawabi salam. Salam niku kula ulangi, kula jelasaken melih. Salam niku artose donga. Nyong dongakna panjenengan kabeh kelawan lafal salamun. Salamun niku artine keselamatan. Moga-moga sing padha rawuh teng mriki tek dongakna selamat kabeh Allahumma. Sing lagi duwe utang moga-moga utange bar lunas utang. Pada peng lombo. Wong anu didongakna ya moga-moga duwite tambah akeh Allahumma. Kontur sekangkene sugih kabeh. Amin. Sing randa-randa bojo kabeh. Amin. Dene sing ngomong amin kaya wis de bojo. Moga-moga kula karo panjenengan kelawan salamun alaikum. Moga-moga sedaya sing rawuh selamat kabeh Allahumma. Kula kali panjenengan tak salami sepindah malih moga-moga jawabe tambah semangat nggih Bu nggih. Niki ngajine tembe jam 10 insyaallah tesi dereng ngantuk nggih napa mboten? Nggih, kula salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma amma ba'du. Janabal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh sedaya tokoh masyarakat ingkang tansah kawula hormati. Wabillahi wonten ing ngarsanipun Kepala Desa Ibu Cadem Cahyati beserta seluruh perangkatipun ingkang kawula taati peraturanipun. Ingkang tansah kawula hormati ugi tokoh agama, para kasepuhan, tokoh masyarakat ingkang kawula cadong berkah doa lan ilmu manfaatipun. Wabillahi wonten ing ngarsanipun Romo Yai Haji Abdul Rahim, Ketua Ranting Nahdlatul Ulama Bapak Yakub Hidayat, soho Romo Yai Kunci atau Bapak Wartadi sepenjawatipun. Sedaya ingkang rawuh wonten punika majelis muslimin muslimat, para keluarga besar Gunung Wetan, leres nggih? Ingkang tansah kawula tresnani. Wabillahi wonten ing ngarsanipun Sahibul Hajat ingkang dalu punika saweg berbahagia. Soalipun dipun paringi nikmat dening Gusti Allah, ingkang nikmat punika ora kabeh wong bisa ngrasakna. Rupane napa? Anggadhaing lare. Ayo panjenengan jawabi sesarengan. Lare niku gaweane jenengan napa gaweane Gusti Allah? Gaweane nyong. Ulangi melih. Putra niku gaweane panjenengan napa gaweane Gusti Allah? Gaweane Gusti Allah. Nyatane akeh wong sing pada bojo metaun-taun ora pada duwe anak. Nggih napa mboten? Tapi sewalike sing ora pada duwe bojo malah duwe anak kayak gue nang kene. Dene sing ngomong anak sing mburi. Bila kula karo panjenengan pinten-pinten wong sing padha duwe bojo metaun-taun sampai puluhan tahun boten gadhep putra, malah tanggane pada ngomong, "Lah, kata ora mungkin duwe anak ora wong anu peranakane adem." Malah nek sing ngomong lu mandul kaya majir, kaya wedhus. Pangapunten, padahal nikah, padahal gal dinten kisare kali garwanipun, tapi mboten dipun paringi putra. Berarti sing jenengane putra niku nikmat saking Gusti Allah. Buka panjenengan usahane kados napa kemawon, tapi angger pancen dereng takdire ya dereng badhe gadhah putra. Milan dalu punika masya Allah wonten bapak asmanipun Bapak Dikin lan Ibu Rianti. Bapak Dikin kali Bu Rianti lagi bunga banget dipun paringi putra namane Dwi Akil Zafran.
Ananda Mas Dwi Akil Zafran dipun paringi dadi bocah sing sehat, dadi bocah sing pinter, barang gedhe kon nurut karo wong tuane, dadi wong tuane seneng banget. Ayo tek anak-anak acara kados mekaten jenengane khitanan. Derek sunahipun Kanjeng Nabi sapa ngerti kapan lakune kok sae wong tuane kok nderek Gusti Allah, nderek Kanjeng Nabi, wis pokoke moga-moga dadi bocah sing saleh-salehah. Allahumma sinaosa nek bar badak kaya ki mbok apa-apa ya larang. Nggih napa mboten? Wong barang gawe seniki batin apa tombok? Batin apa tombok? Sing ngomong bati ala ora mungkin bati wong anu barang gawe niku anu investasi. Siki nabung esuk ya kudu pada nyaur. Nggih napa mboten? Apa maning pangapunten bubung barang gawe siki kok kondangan dicateti. Iya apa ora? Nggih, kondangane emi ya dicatet emi. Ngesuk kapan wonge sing ngondangi kok barang gawe gelem ora gelem ya kudu nyaure emi. Nggih napa mboten? Cara bantar kaya kowe mbonek cara kene. Masa ami mau kena kok ambu-ambu ikhlasnya kaya wis ora ana. Wong kondangane sae bebaline kudu oli-oli ya sae. Nggih napa mboten? Ana wong kondangan emi endongan endok kondangan gula pasir Bali diwehi seriping. Oh, sedesa krungu kabeh. Abong Rianti abong. Nyong kondangane endok masa oli-oli malah jenang seketep. Cere apa? Cere bapake kula almarhum Kyai Mudasir Idris. Nek wong pada bar kondangan nang dalan niku tentengane karo diojlak-ojlak. Nyong kondangan nduk dening baline kaya ngenteng. Kang kados mekaten yakin Bu Rianti ora ngerti apa-apa. Bu Rianti wong jagong nang ngarep ku karo ngenteni nggih sapa sing urung teka nggih ya. Sedesa kok dadi ngerti kabeh sing urung tekan ndiku ambune keton. Wajah mripate niku kaya CCTV. Se RT 1 butul RT 10 goleti kabeh sing urung teka yakin paham sing kondangan ndi sing urung endi. Mila kula karo panjenengan seniki golet amal ibadah sing ikhlas angel pol. Malah teng gene Nusa Wungu niku adine kula garwane kan wong Nusa Wungu kok dadi seniki anak kondangan mlebu amplope langsung dibuka langsung ditulis isine pira. Kenapa bisa kados mekaten? Ya polahe menungsone karena sering tenggene Nusa Wungu dibuka kelangka isine. Wonge tak teka amplope tak teka biliran dibuka kelangka isine. Berarti wong barang gawe siki mbuh ikhlas ora. Nyatane nek ora ana amplope tenggene Nusa Wungu masa Allah sekarang dipun gados-gadosaken kados mekaten. Dibuka langsung amplope pira isine pira. Dadi ngesuk nek wonge barang gawe ya golek balekna kepenak. Tapi nggih kenapa bisa kados mekaten? Karena tingkah lakune menungsane sing pada mboten sae. Niate kondangan tapi isine ora nana. Halo. Alhamdulillah Jawa. Moga-moga niki Jawa berkah Allahumma. Nah niki kula karo panjenengan dipun iringi grup napa jenenge niki? Al Mahro saking pundi? Jatilawang bayaran apa gratisan? Oh, nak bayaran tak tanggap nengnya. Ayo solawati nggih Bu nggih. Wong tuwa loro banget anggone ngarepake. Kok disit. Nggih, vokale sing melu. Yo. Putra putrine keduwuren wong gara-gara bar ngomehi ulangi malih sing mandat det wong tuwa loro banget anggone ngarepake tetep ora betul bae kok putra putrine ada pancen suarane mung-mungan orang nganti nguciwake harapane karo ngrokok enak bater udut kae mburi kok harapane
dadi wong kang taat ing pangerane cekelan kenceng derek sunnah toriko nabine jreng wis ketemu apurung gue ampun wonten yuk mulai Allah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi sarang salawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi sallu ala nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi. alhamdulillah kula wau mandap saking mobil tak ringok-ringokna ki anu kaset apa grup kula tanglet kali panitiane niki grup ustazah main banget. Moga-moga ya niki kuat ngaji butul wengi nggih Bu nggih. Dek niati pokoke ngibadah sholawatan moga-moga kula karo panjenengan pinaringan syafaat Allahumma. Keranten napa Mbak Nuzul? Ke mulai ngaji sepanon. Kula karo panjenengan niku dipun paringi anugerah lare. Tidak semua orang yang menikah dipun paringi lare. Berarti bocah niku nikmat. Lho Gusti Allah kok matur lewat dawuhe para ulama man lam yaskur sapa wonge kok ora gelem syukur an-ni'ama ing pira-pira nikmat faqat ta'arrada bizawaliha maka wong niku kudu gelem nikmate arep diambil teng Gusti Allah. Kula karo panjenengan ibune dibojo nang bapake. Halo. Barang wis qabil tu nikah kira-kira arep dijor kelowor apa arep diurusi? Di rumah jeneng kaya wedhus ya. Disiram banyu panas emang bihun apa? Pangapunten Bu, jenengane wong syukur, aku bunga paijo kok bunga oli parinah. Parsinah utawa paina kowe mau oli parjo saking senenge mila di rumah tenggene parjo. Ayo Bu kon njaluk apa tek turuti neng nyong. Lho nek sampai kok dibojo kok mboten di rumah pasti paina akan menemukan rasa kekecewaan. Aku wis dibojo nang kojo pajo. Aku wis dibojo, nyong wis dilem ngetut nako, tapi nyong boro-boro dipangani be ora. Maka akan kelumat kalimat-kalimat sing boten sae. Semonten ugi panjenengan kok duwe anak dipun paringi anak teng Gusti Allah boten dididik kelawan sae, ora kon sekolah, ora kon ngaji, ora diajari sing sae-sae. Pangapunten, mila cara Gusti Allah goli ningali, oh berarti wong kiye ora syukur kelawan nikmat sing diparingi teng Gusti Allah. Mila kula karo panjenengan cara menjaga nikmat adalah dengan menjaga nikmat iku sendiri. Dipun paringi wajah sing ayu ya di rumah. Panjenengan ngagem hembodi, panjenengan nganggo minyak wangi, jenengan nganggo pasta gigi, untu niki ya kudu dirawat. Halo? Halo? Nek jenengan kok mboten dirawat, contohnya napa Mbak Nuzul ora gelem sikatan. Mangan apa bae dipangan, ana jambu kluthuk pangan, ana karog pangan, ana balung peteh, ana petet dipangan. Pangapunten Bu, gigi niku nggih punya batas kemampuannya. Nek
nek mboten diruwat ora tahu disikat gigi akhirnya anak gudale. Bahasa apa kowe gudal? Ngertos nggih gudal nggih? Oh, udu gudal sing saru bukan gudal niku karang gigi. Kotoran gigi. Mangke nek mboten dirumat pangapunten untune dadi bolong. Nek bolong dadi rusak dadi dicabut. Niku sing jenengan dipun paringi nikmat tapi ora dijogo. Mila semonten ugi panjenengan niki Pak Dikin. Pak Dikin dipun paringi bocah, yo ayo disyukuri bareng-bareng karo ibune. Ayo dianakna pengajian, jajal hitung-hitungan Pak. Jenengan jawabi sing seru. Acara kaya ge larang napa murah? Larang napa murah? Tarube larang apa murah? Grupe larang apa murah? Sound Larang. murah. Oke, sound sistemnya larang apa murah? Murah jelas apa? Ora percaya kayak sing duwe kopiah kae. Nyong sering nganggo nek ditawar ora gelem ora kae kok. Oh, makanya ora tak nggo maning. Oh, guyon. Ah, niki Pak Sari Gendis sering sekali bekerja sama dengan saya. Kula nek selawatan teng Sabilu Saadah nganggone ya Pak Sari Gendis. Moga kemian. Makanya jalarang-larang ya lah. Oh, nggih napa mboten Bu? Nah, niku Bu, mila dijaga disyukuri. Wes aku nganakna acara kaya gue sampai ngundang Nuzul Asroriyah. Wong Jatilawang baring jigrang tok. Kula karo panjenengan kepengin kon padha-padha berkahe selawatan diwacakna kranten nopo Pak Dwi napa Pak Dikin lagi kepengin Mas Dwi dadi bocah sing bener. Wonten selawatan qasidah wong tuwa lara banget anggone ngarepake. Jenengane wong tua pasti kepengin anake soleh-solehah. Nggih napa mboten? Saelek-eleke wong tua, sebencoleng-bencolenge wong tua. Paribasane bapake tatoan, nggal dina mendem boler. Mangkene mbuana mbora. Aja ngomong anak lah. Nggal dina boler, ora tau salat, ora tau ngibadah, paribasane kon sedekah bebeh. Dadi wong alane melung-melung alane. Tapi pangapunten kalau ditanyai pasti jawabe aku yo nek kepengin duwe bojo ya bojone sing solehah. Nggih napa mboten Bu? Nyong nek duwe anak ya pengene anake sing soleh-solehah. Sak elek-eleke wong tua Bu. Mila sering krungu wong tua matur, "Nggih, Nang, Mas, Bu, bapakmu pancen elek. Wong tuamu pancen ora bener, tapi ku aja tiru nyong." Lah nek ngrasa ora bener, kon tiru sapa? Kon tiru sapa anake? Nek diperintah kon tiru tanggane jangan-jangan malah anake tanggane. Tirune ya awake dhewe Bu. Mila kula karo panjenengan salah alamat. Nek dadi wong tua kepengin anake soleh-solehat tapi wong tuane ora mencerminkan soleh-solehan mboten saged. Lah pripun Mbak Nuzul? Coba dilihat. Wong zaman siki bocah-bocahe wis ora pada bisa ngomong basa krama inggil mboten saged. Boro-boro. Maring wong tuane, "Kok wis madang kok." Rika wis madang. Kula wong Bantar mau nek krungono bocah ngomong Rika, adine kula tak omehi teng kula. Aja Rika lah. Sinaosa Rika jane nggih basa Jawa, tapi nek saged ibu pun dahar, bapak wis dahar. Panjenengan sampean kan luwih kepenak didringo kena. Ku wis mangan, Mak. Oh kaya kebo. Pangapunten, bocah jaman seniki wis ora bisa duwe anggah ungguh, Bu. Lah kepriwe arep anggah ungguh wong tuane sing ning jero omah ora tau basa krama inggilan, malah wong tuane nganggo basa Indonesia Raya. Hey guys, ngundange be papi karo mami ge delang jajal wong Gunung Wetan. Pangapunten Bu, lah anak niku badhe nyonto sinten? Selama kula karo panjenengan wong tua ora bisa nyontoi, pasti orang tua niki badhe kelangan anaknya. Anak akan yang dicontoh adalah yang ada dalam HP. Bocah seniki kon tahlil mboten saged, kon maca wiridan mboten saged, bahkan kon dongakna. Kula sering ngajukna bocah, "Ayo Nduk, dongakna sok ibul hajate." "Priwe Ustazah?" "Ya jajal dongakna wong tuane." "Oh priwe?" "Ya ora bisa."
kali Ustadzah maring gurune wis boten basa krama. Kula matur nek karo gurune ora bisa krama ya wajar wong jarang ketemu. Tapi nek karo wong tuane nang jero omah kok boten gadah andhap asor. Iki kula melas. Sing diharapna wong tuane pasti harapane anake dadi bocah sing saleh-salehah. Tapi bocah seniki seandainya kok wong tuane diumumaken tiba-tiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia Kardi. Anak Kardi nang kene. Awas bukan anak Kardi nang kene ya. Telah diumumna bu nang masjid. Kira-kira anak enang jero omah kue bisa ndongakna apa ora? Bocah zaman seniki kon ndongakna ora bisa, malah senengane apa? Dia sungguh mempesona. Apal-apal sampai ngomong apal gue. Pangapunten Bu. Karena anak sekarang yang ditonton niku televisi. Setan gepeng. Sing ditonton HP. Anake kaya gue mergo biyunge ya kaya gue. Anu pada bae lang kebedane, Pak. Dong kula sering matur teng pundi-pundi, wong tuane be masyaallah ngising be gawa HP. Sapa gue? Harus ngomong sapa gue lah gue. Karo tongkrong nang kamar mandi bedolanan HP. Al-Qur'an mboten diwaos, wiridan wisora diwaos. Kepriwe putra-putrine arep dadi bocah sing saleh-salehah apa? Kula ngaji teng pundi-pundi sama kok. Mboten wonten bedane. Niko, tim si video syuting niku Bu, jenengan tingali sekang pundi? Sekang Tegal. Kae, halo Mas. Saking Tegal niko, derek ngaji kula teng pundi-pundi niki wau bar ngetutna Ustadzah mumpuni kula dikabari jere seniki sekang Tegal mlayu mari ngene. Mbok kula karo panjenengan masyaallah. Kula niku yo matur suwun, dunia media sosial nggih sae. Saya tidak menyalahkan kalau ada bocah dolanan HP tok niku mboten salah nggih mboten. Sing penting kula karo panjenengan niki dadi operator sing bener. Halo. Jenengan pada mendeleng anu paham napa mboten? Anu wis ngerti jenengane nyong apa urung? Jenengane kula sinten? Ya mbuh saru banget ke bapake malah. Malah ya mbuh. Ayo jawab sing ngerti jenengane kula lengkap 10.000. Lah kurang lah. 10.000 ping 5 50.000 lah. Motor kaya kowe boko. Arep melu ngacung jenengan. Wong jenengan wis bayaran kok. Ayo sing ngandap. Jenengane kula. Iya kae bapak-bapak kae bapak-bapak. Iya jenengan malah nyelenguk maring buri. Iya kowe sing kopiah putih Pak Kaji. Iya ngene mriki. Ayo. Masya Allah kayak Ustadz Jeffrey Al-Bukhari. Masya Allah kita sambut artis kita. Musik malah nyeluk labuhi musik kae. Ayo mriki monggo binara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya aja salaman mbok nyetrum. Nganggo mic ngadem mriko. Kae ana Indosiar gari milih 1 2 3. Aja ngene mbok kecemplung ngene mari ngene malah mari ngono. Mriki bukan muhrimnya gaya banget. Astagfirullah bukan muhrimnya. Tenang nyor ora nyetrum ora ngene mriki. Kae kon mlebu maring Indosiar kae. Ngene kok malah medun mak. Oh sendale dicopot kaya nang masjid kan. Ayo ngadem mriko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong nyong wis salam kok malah melu. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun? Darto. Pak Darto, tiang pundi Pak Darto? Yang mriki. Mau tiang mriki sebelah pundi omahe? Kok enggak ada rumah? Hah? Aslinya mriki. Aslinya mriki, tapi sedikit yang pundi. Teng Bogor. Bogor. Ki mari ngene kondangan. Sengaja sekang Bogor mriki. Numpak mobil napa numpak napa? Waduh, anu adoh banget padahal biasanya ngerperek ya terganti bensinnya ya. Lah ke sekang Bogor sih nyong ganti pira ya. Untung nyong ora takon bensinen tong pira. Jenengan niki rombongan saking Bogor, tiang pinten? 8. Oh, tiang 8. Anu bensinen tong pira gue kira-kira? Diganti ke. Ya ora perlu ganti kan tak
takon ya. Seandainya entong 200.000 kan dibagi 8 ya kan. Ya ora mungkin ditanggung jenengan dewek. Telas pinten jajal bensinnya? Kali jalan 300. Sekali jalan 300, pulang pergi kan berarti 600. 600 bagi 8 pira jajal? 40.000. Ya teganti nang nyong 40.000. Ya. Ya bener mbok kula. Ya wis, jenengan sebutna jenengan nyong ngadep mriko. Sing leres 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ustazah Nuzul Korea. Nuzul Korea. Lah malah salah. Wis arep teganti 40.000 malah salah. Tapi ya kepriwe ya wis kadung munggah. Ya ajak angus melase adodos Kang Bogor ya. Wis kadang 40.000 iki. Milih 40.000 apa kerudung wis. Transfer mawon. Transfer. Ngedap temen ya. Wah, ayo nyuwun 40.000 apa kerudung? Kerudung mawon. Kerudung mawon. Gadah bojo napa mboten? Aja ngomong, dene kaya mikir. Gadah garwa napa mboten? Ngapunten. Oh, asabek mboten. Oh iya. Alhamdulillah. Moga-moga bali oli bojo malih ya. Amin. Amin ya alhamdulillah. Ge wong lanang mah semangat amin. Nek wong wadon dongakna biasane ora gelem. Nah, makanya nek jenengan bojo ya Tapi kudu. ngapunten kerudungnya nggo sinten nggih? Lah ya mbuh. Gadah putra napa mboten? Ada. Gadah iki nggo putrane nggih. Ya putra niki anane nggo kenang-kenangan. Tulisannya Nuzul Asroria. Ayo ngadep mriko tembokna ayo. Oh putrane. Oh niki putrane. Mriki sayang. Ini. Oh ponakane sing putrane sing pundi? Oh niki mriki tak paringi tanggone. Alhamdulillah ya Allah yu banget putrane. Moga-moga nggih segera diparingi teng Gusti Allah sing sae-sae nggih. Amin. Oh pokoke nek bojo maning ngundang nyong temenan lho ya. Insyaallah. Tapi aja kon kondangan. Nah, kon ngaji sini sayang tak kasih kerudung. Alhamdulillah cantik banget. Ini tinggalnya di Bogor juga. Nggih. Alhamdulillah. Yo, ya berarti kita termasuk 40.000 ya. Berarti 40 karo 40 kan berarti ya. Hitungan banget. Ya tak ganti 80.000 lah. Satu-satu 20 jenengan sing nambahi. Ayo ngadem mriko bismillahirrahmanirrahim. Semoga tambah solehah ya nak. Ngaji napa mboten? Ngaji jus pira apa sekarang? 3. Jus jambu. Saru banget ke tukang keyboard deh. Jus 3. Ngajinya teng mriki napa di sana? Di sini atau di Bogor ngajinya? Bogor. Oh di Bogor. Orang Sunda teh ya. Sunda bak nuku naon? Sunda apa kene Gunung Wetan? Gunung Wetan. Gunung Wetan. Oh ya berarti melu Gunung Wetan nggih ya. Tak barengi kerudung nggih. Mugi-mugi salehah nak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih. Jangan turun dulu. Doakan Pak Sokibul Hajat yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin ya Allah. Amin. Mudah-mudahan Dwi Akil Safran menjadi anak yang soleh. Amin ya Allah. Berbakti kepada orang tua. Amin. Semoga menjadi anak yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin ya Allah. Amin. Itu aja. Oh itu aja cukup. Stella banget. Selebihnya nanti Ustazah. Selebihnya Ustazah. Karuan nyung ya emang anak jatah dewek tapi jenengan ya kudune ndongake jujul 75.000. Caraku gamblanya aja jujur lah. Menang retel. Receh nggih. Ya ora apa-apa ya. Ora apa-apa, receh ya ora apa-apa. Oh ya Allah 2.000-an. Kayak tukang parkir nyong ya ndi jujule miki. Sestu. Sampai diwai 2.000-an nyong. Boten buat kamu ya Nduk ya. Ya Nduk ya buat kamu ya. Ini duit 100.000 mau buat apa? Enggak tahu. Ya wis sing penting aja dhewe maring bapak ya. Engko entong nggo tuku rokok nggih. Pun matur suwun nggih, monggo Bapak diapalna jenengane nyong malah sapake mau Nurul malah. Nggih, matur suwun. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salehah monggo. Alhamdulillah Bapak Ibu kang kula hormati ke malah sing oli hadiah sekang Bogor. Alhamdulillah nek kon ganti miki 600.000 ya nyong kaboten ya. Wong nyong barang ngerti amplope nyong isi pira nang kene.
Tapi kula karo panjenengan sing penting kan nandure sae. Niku wau pun disanyanyekna tenggene grupe. Sopo nandur bagus bakal panen uga. Seneng ayam bahagia anak putu sakluwarga. Sinten kemawon sing padha nandur bagus, entah sekang Bogor, entah sekang Bantar, entah sekang Gunung Wetan, wong nek nandur bagus insya Allah badhe kondur terngasane Gusti Allah dalam keadaan bagus. Wong sing nandur bagus entah siapapun itu, kula sering matur teng pundi-pundi, apapun warna bajumu, apapun organisasimu, apa maning angger lagi pilihan lurah, pilihan kades, apapun pilihanmu, selama kula karo panjenengan agawe sae, ngibadah sing sae, hubungan karo Gusti Allah sing sae, karo tangga teparoyo sing sae, moga-moga kula karo panjenengan bakal ngunduh sing sae-sae. Allahumma amin. Tapi sewalike Pak, ana wong urip entah di kota, entah di desa, entah kaya, entah miskin, tapi tingkah lakune mboten sae. Pangapunten Bu, yakin yang karo panjenengan mati ora ditahlili malah disyukurke. Syukur mati jujur, kenang tulah dewek. Wong si lambene kaya deterjen, gal dinang nglarani tanggane bae. Senengane hasud, senengane iri hati, senengane mitnah. Wong nek kados mekaten diumumna innalillahi teng masjid, yakin tangga teparone malah alhamdulillah jujur. Nang Gunung Wetan ora ana sing kaya maning wonge. Tapi sewalike nek wonten tiyang kosae, ana kondangan gelem teka, ana pengajian gelem rawuh, hubungan sosial karo tetangga teparone kosae kok sedo, saya yakin siapapun itu pasti tanggane arep padha nangis. Ya Allah, Surti anu wong ngapikan banget, nyong barang gawe be kondangane endok, lah kok malah mati. Pasti dikelangi Bu. Mila angger teng Bantar niku lah wonten selawatane, urip ning alam dunya ora selawase, mangko bakal bali. Umah gedhong suwarga kanggo wong kang iman, umah gedhong neraka kanggo nafsu setan. Sareng Allahumma sholli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sepeda malih urip ning alam dunya ora selawase, mangko bakal bali maring akhirate.
Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu kang tansah kula hormati, ngaji kala rentesan hujan. Lha nek matur teng pundi-pundi niki tempat insyaallah berkah. Nek tempat berkah, malaikat padha rawuh wonten pengajian, diwacakna ayat Quran, diwacakna sholawat, niku insyaallah malaikate padha rawuh. Nek malaikate rawuh, pangapunten wonten gene kitab, mangke badhe mirengaken napa sing panjenengan suwun. Apa yang ada dalam kerentege panjenengan, napa malih jenengan sampai umak-umik lunas. Sing lagi duwe anak ya pengen duwe anak ya anak. Sing lagi duwe bojo ya bojo. Awas aja ditiru sing isor. Pangapunten, niki lagi dipirengaken, Pak. Loh, mangke nek kula karo panjenengan pun bubar, malaikat kondur tenggene Gusti Allah dipun tanglet dige malaikat kok sekang pundi. Mangke malaikat jawab, apakah Gusti Allah merga mboten paham malaikat sekang pundi. Tapi justru niki dipun sampaikan dening Kanjeng Nabi, kersane niki dadi ilmu wong Gunung Wetan kon padha ngertos. Gusti Allah tanglet kok sekang endi malaikat? Dipun jawab teng malaikat, kula saking Gunung Wetan ya Allah. Anapa nang Gunung Wetan? Tenggene Gunung Wetan wonten pengaosan. Ana khitanan, ana wong padha maca Quran, wong sholawatan, wong mahalul qiyam, mangke kula turi mahalul qiyam. Loh, niki Gusti Allah takon, lah kae wong semana akeh sing padha jagong sampai padha gelem jam-jaman jagong anu padha njaluk apa? Maka ditanglet di estu, Pak. Loh, ternyata dijawab kae wong desa Gunung Wetan sing jagong udan-udan sewengi namung kepengin dipun tebihaken saking api neraka. Allahumma dipun paringi surganipun panjenengan. Allahumma. Loh, Gusti Allah takon, ya wis berarti kae wong semena kae wis pada ngerti kabeh surga neraka. Dijawab teng malaikat, nika wong sing padha lenggah percaya kelawan utusanipun Gusti Allah inggih punika Kanjeng Nabi lan wonten gene Al-Qur'an. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Allah Gusti Allah matur wonten gene Al-Qur'an, sapa kemawon anggawe sae. Termasuk niki bapak bikin kelawan ibu bar bodor regane lagi mundak kabeh. Nganakna acara kados mekaten ngumpulna wong semene akeh mboten wonten lintu kejawi ngersakaken panjenengan kondongakna moga-moga Mas Dwi barokah pengajian dalu punika dados lare ingkang soleh. Allahumma dikit disuwun temenanan sinaosa pangapunten tiyang sepah, Pak. Janjane Pak bikin kelawan ibu mboten butuh dongane kula karo panjenengan karena doaul walid dongane wong tua maring anak kaduaun nabi li ummatihi kaya dene dongane nabi maring umate saking mustajabe. Mila wong wadon-wadon ibu-ibu niki ati-ati nek lagi kesu karo bocah tutuke panjenengan niku dipun paringi landhep teng Gusti Allah ora mawi kudu perantara-perantaraan. Mila nek jenengan ningali bocah lagi bandel aja malah domo bocah ku bangkong bae kaya kodhok. Ya mengko tingkah lakuke kaya kodhok temenan meluncat-meluncat toh. Kulo kadang kali panjenengan kejebles karo omongane dhewek. Anak bapaknya baru anaknya nakal kok gelit aku ndoge sapa sih Bu? Lha ndoge sapa? Ndoge dhewe kok takon ndoge sapa? Kenapa kula karo panjenengan nek anak-anake soleh-soleh aku bangga. Anake ranking tenggene sekolah, anake apal opnopo kemawon. Pasti orang tua pada rebutan jajal ya anaknya siapa? Anaknya nyong. Wadone ngomong ya mirip biunge. Bapaknya ngomong yo ora mirip nyong. Angger sae kok dadi rebutan bu mirip bapaknya bu mirip biunge. Tapi kenapa nek anaknya elek kok dadi takon ndoge sapa? Apa ndoge tanggane ya ora mungkin. Mila pangapunten kula karo panjenengan lenggah kados mekaten.
Estu Bu, kula mboten kenal kali panjenengan, tapi kula kepengin kali panjenengan. Moga-moga selamat dunia sesarengan. Allahumma. Karena napa? Lah pripun sih ta'awanu 'alal birri wat taqwa? Ayo tolong tinolongan kelawan sing sae-sae. Nyong wong Bantar jenengan wong Gunung Wetan, apa maning pada sejati lawange. Kula kepengine ayo padha sing sae-sae. Wong tuane nyontoni sae, moga-moga anake ya melu sae. Wong tuane kadang angger lagi bunga, oh ora ketulungan. Angger lagi pas lagi ana duite ta. Wong wadon kae. Masa Allah angger lagi bombong karo lanange. Masa Allah lanange kaya sing paling ganteng dewek. Wong yen lagi kandrung ra peduli mlodho sing gunung. Wong yen tabuhi temenan iki. Ayo jenengan sing nyanyi ayo. Kan jenengan sing dibayar kok nyanyi. Ayo. Wong yen lagi gandrung ra peduli mlodho sing gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli nuklir. Nadyan lagi ora kepribe orang ana sinyale apa gue lagi dadak boleh tulisane tembe pireng bocah anyar ge bocah anyar nek wong sing Gen Z ya nek sing tua-tua ta yen apal kabeh angger wong jaman riyin wong pacaran paling seneng ya apa suwe ora jamu godhong telo terus suwe ora ketemu pisan bojone loro. Lah pangapunten kula jaman riyin niku lak sae-sae. Tapi nek wong jaman seniki bocah-bocah seniki oh kudu hati-hati temenan Bu. Bocah niki lagi ngetutna napa sing dilampahi tiyang sepah. Wong sepahe sae ya anake melu sae. Wong sepahe kok ahli wiridan, ahli riyadhah engko ya sing dipanen teng anake piyambak. Wonten tenggene surah Yusuf, tenggene surah Kahfi nggih wonten. Kula bola bali matur pangapunten Bu. Wonten teng zamane Nabi Musa kali Nabi Khidir. Nabi Musa diwehi ngerti Musa ana wong sing luwih pinter sekangko. Sinten ya Allah? Nabi Khidir. Diparani tenggene Musa, Nabi Khidir aku pengen merguru karo ko. Nabi Khidir mboten gelem ora Musa, ilmune nyong niku ilmu hakikat, ilmumu niku ilmu syariat. Ora bakal kuat melu nyong. Tapi pangapunten Nabi Musa ngeyel ora, nyong pokoke kepengin bae nderek panjenengan. Akhirnya ya wis ayo tak ajak melu. Akhiripun melu mangkat pangapunten Bu. Mlebu maring gene sebuah desa. Halo? Tesi pireng? Apa miki terakhir? Musa karo sinten? Magadir. Siapa kowe sing jawab Magadir? Siapa kowe kok? Kae maning Mas kae. Ya Allah Gusti wis bojo purung kowe. Oh alhamdulillah tak dongakna barke bojo temenan nggih. Amin Allahumma. Wis ping pindho. Dongane sinten bayar ora maringnya. Ngamplopi ya tak dongakna temenanan. Pangapunten Bu. Nabi Khidir niku ditakoni nyong ngarep melu kok jere Nabi Musa nggih mpun ayo melu nyong sing penting kok aja takon apa-apa karo nyong. Akhirnya melangkat melebet maring gene omah ada sebuah desa. Desa niki pangapunten Bu disuwuni daharan boten kersa. Padahal nek wong jaman riyin wong nek mampir maring omahe wong gelem ora gelem wonge kudu nyuguh. Tapi disuwuni daharan boten kersa niki wonten gene surah Kahfi. Lho barang disuwuni daharan boten kersa kok dadi kanak-kanane Nabi Musa karo Nabi Khidir metu anak omahe wis arep rubuh. Tapi koneng Nabi Khidir malah dicagak.
Nabi Musa komplain lho Nabi Khidir nggo napa direwangi wong-wonge dijaluki panganan bae wis ora ngwehi men jorna bae umahe kon rubuh kadar umahe sapa iki tapi pangapunten dijawab nang Nabi Khidir tenan to kowe ora bakalan pas karo ilmuku niku ilmu hakikat kula langsung diwehi ngerti teng Gusti Allah ngene tak wehi ngerti kenapa umah sing arep rubuh niku kudu tak cagak teng kula ternyata Bu pangapunten niki duwene wong sing yatim piatu bapak em pun sedo ibune sedo bocah yatim piatune lagi diurusi teng dulure umahe mboten wonten sing ngurusi akhire arep rubuh ternyata tiang sepahe ninggali harta karun wonten gene ngandhape umah niki Gusti Allah matur Khidir kae umah dandani dir engko nek rubuh wong ngertine umahe ora ana sing duwe malah dileboni emase dijikot nang wong ayo didandani men supaya nek keton esi dhuwur esi main dadi besok nek bocah niki wis gede mlebu maring omah emase tinggalane wong tua bisa butul maring bocahe. Satu garis yang ingin saya sampaikan menawi Pak Dikin kelawan Ibu Riyanti pengen putra putrine soleh solehah sinaosa benjing nek wayahe bapak ibune pun podo sedo bocahnya tetap dijaga teng Gusti Allah mboten usah kuatir Bu kadang kula kali panjenengan kula nate niki gadah contoh ana wong tak tawani Bu ayo umroh kali kula jenengan rezekine pun kepenak umahe wisae arep ngenteni apa maning wong tuane jawab lah Jon aku umroh duit ya ana tapi lagi mikir nanggo bocah kok nek nyong umroh disit bocahe kepriwe lho itu sering kula karo panjenengan kepikiran anake kepriwe padahal nek kula karo panjenengan takwa kelawan Gusti Allah gelem salat gelem ngibadah gelem maca Quran gelem sedekah kelawan Gusti Allah niki sing badhe jamin Gusti Allah anake arep dijaga dadi bocah sing butul gede sinaosa wong tuane wis pada sedo kula nek jenengan kan kula kan wingi bar nyalek nggih namung ora butul maring eneh nang kene kayane jere ora ana sing gelem nyoblos nyong kayane wis pilihan dhewek ora apa ora dadi ora apa-apa terus seduluran padahal anggar wingi dadi ya nyong ngaji maring eneh ndelok bayaran ora kepenak ya tapi anu wis kadung ora dadi bapak ngapunten Bu bapak kula pun sedo ibune kula pun sedo cara bapak kula pasti lak mikir anake nyong besok kepriwe tapi bapak kula kali ibu kula mboten usah kuwatir lho bapak kula riyadoe sae ibune kula riyadoe sae ibune kula bukan orang pesantrenan Pak Bu paribasane kon maca Quran nggih mboten saged wong anu anake kepala polisi Purwokerto tapi barang dijodhokna kali bapake kula manute mboten kira-kira bahkan ibune kula niku ketika pindah maring gene Bantar kepengin banget nonton TV bapaknya kan Mbah Kakung kan wong sugih banget ditakoni Nur kok betah apa ora nang Bantar mboten betah Pak wong anu nang kene langka TV-ne nang biasane nang kota Purwokerto mangan apa bae anak Mbah Kakunge kula wong paling sugih sepurwokerto jaman niku bahkan Habib Lutfi niku sing seniki dadi kiyaine Pak Prabowo niku jaman riyin ketika mondok teng Purwokerto niku sing bagian nyangoni Mbah Kakunge kula angger maring ngene Mbah Kakung kula mbekta putrane niku numpak bis teng Pekalongan sing nyangoni Mbah Kakunge kula tapi masya Allah Bu ketika saking senenge kelawan ulama kok dadi mandap maring putune maring anake ibune kula berarti nggih anake kepala polisi kok dinikah teng bapake kula Kiai Mudasir lho barang sampun kados mekaten Bu pangapunten ibune kula ditakoni ngomong ora betah Mbah Kakung mandan bingung men supaya nek betah ya wis lah tek jujuki TV saking Purwokerto dijujuki TV maring omah bapake kula lagi maring sawah gawa pacul bali sekang sawah mlebu maring omah kaget nang ruang tamu ana TV langsung dipacul
TV-ne dipacul udu wonge mbok ibune langsung kaget. Hah. Udu piwe nyong sing dipacul TV-ne. Gagange langsung perang pecah. Kenapa bapak kula kok mboten kersa kali TV? Ternyata bapak kula nderekaken gurune asmane Mbah Yai Hisam. Mbah Yai Hisam Leler niku abaipun Mbah Gus Zuhrul Anam. Ketika bapak kula mondok teng mriku badhe wangsul dipeseni kok ari Bali aja pada umahe dileboni TV. Kene napa Pak Yai? Mbah men supaya nek anake kok soleh-solehah. Niki pesen saking kiyaine teng bapake kula diugemi senajan namung ugeman kalimat kon aja nyekeli TV. Alhamdulillah dugi bapake kula sedo TV ora tau mlebu teng omahe kula Pak Bu. Sing marakna dadi ta'alluq hubungan kelawan ulama. Mila Pak Dikin ngundang kula janjane nggih saged ngundang kiai-kiai sinten lintune pirang-pirang. Tapi kepengin kula senawane bukan saya yang wonten berkahe, tapi bapak kula sing riyado puasa sampai 20 tahun, sing dahare sampai intil oyek ora tahu dahar sego, wiridane sing boten nate putus. Nah, pangapunten Bu, ini sebagai contoh. Kula kepengin panjenengan sing rawuh jadi orang tua yang pantas dibanggakan oleh anak-anaknya. Jadi nek anaknya nyebut, oh bapaknya nyong biyen jos banget. Aja ngasih bapaknya kok sapa? Templeng sapa kowe? Dapleng. Bapaknya templeng. Kayak sapa maning kae. Jangan sampai anak niku mboten bangga duwe wong tua. Ditakoni, "Basa napa mboten?" "Ra." Bapaknya kok nang omah karo bingung basa apa ora? Ora tahu. Pada padu apa ora? Padu. Sering bocah zaman saniki kok dadi ngertos kelakuane wong tuane tenggene omah pada padu. Mila kula nek ngaji kados mekaten, nek serius ya pasti jenengan domblong kaya ki bae. Tapi nek mboten serius guyonan, kula khawatire mboten nonton manfaate. Jenengan kondur bingung, Pak Dikin kepriwe anake nyung didongakna napa mboten. Bila kula kepengine ngaji ora kedang semending, moga-moga wonten manfaate. Allahumma. Wong tua nek arep pada padu aja pada nang ngarepe bocah. Mlebu kamar ngana wong loro arep padu nang jero kamar yang ngana. Ya terserah bu jam 12 bu jam pira-pira. Sing penting nek arep padu aja nang ngarepe bocah. Kok dadi bocah ora pada ngringok napa sing diomong, tingkah lakune. Pokoke bocah kudu ngerti wong tuane tiyang sae. Salate sae, puasane sae, maca Qur'ane sae, sedekah sae. Dan nanti niki akan timbul menjadi anak sing sae-sae. Tapi nek boten aja ngasih Bu. Naudzubillah. Napa wong tuwa lara ning jero kubur anyandang susah sebab mriksani putra putrine orang ibat. Ayo sareng wong tuwa lara ning jero kubur anyandang susah sebab mriksani putra putrine orang ibadah kang dienteni turune rahmah jebul kang teko tambahi fitnah jebul kang teko tambahi fitnah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
Nabi Muhammad. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, dadi laren niku bukan hanya dimanfaatkan di dunia. Ampun kesupen, wong zaman siki pada ngrasakna kae nyong duwe anak tak gedhe-gedhekna, mengko gedhe kon kerja nang Astra, nang Honda. Oh dadi gajinya sebulane 10 juta. Angger anaknya dadi kepala desa apa dadi camat, senengane dibanggak-banggak. Nah, guli ngomong nang ngarepe wong. Kae alhamdulillah anake nyong wis dadi bocah kabeh. Apa liyane dadi sremet apa? Kae menungso niku senengane pamer, angger diparingi nikmat pamer. Tapi nek diparingi kesusahan Gusti Allah sing domai. Ya Allah. Anake nyong dene ora kerja-kerja ya Allah. Anak sing kaya gue. Anak sing kaya gue. Wonge ya teka. Lanang apa wadon? Lanang wadon. Ngarep apa mburi? Ngarep mburi. Dhuwur apa ngisor? Ngisor dhuwur. Ngisor dhuwur berarti bunyaine melu. Pangapunten Bu. Lah nek kon syukur mboten kersa. Tapi nek ana apa-apa rumangsane kerjane dhewek ge nyong. Sawahe ambak. Kae nyong sing paling sugih. Parine nyong sembale. Pangapunten Bu. Alhaakumut takatsur. Aja pada kelalen. Kula karo panjenengan niku senengane alhaakumut takatsur, pada numpuk-numpuk dunia, memperbanyak dunia, pamer anak, pamer bondo. Masya Allah gelang dinggo butul kelek nggo kabeh. Idul Fitri maring masjid banu niat sembayang banu pamer gelang. Goli mlaku Masya Allah dilalat tanggane ora weru-weru wis dikode. Gelange nyong anyar tapi kok ya ora ana sing nyeleng, akhirnya pura-pura gatel kukur-kukur. Maring masjid namung arep pamer gelang, pamer klambi, tuku nang Shopee, COD, gratis ongkir. Masya Allah, klambine anyar, kudunge anyar, sendale anyar, panganan dijejer seander anger badak. Tanggane aja ngasih orang mlebu maring omahe mbok ora ngerti si isine kongguan. Selasi kabeh. Berarti ora ikhlas banget kae. Pangapunten Bu kula karo panjenengan niku ya Allah talhaakumut takatsur. Urip teng alam dunya namung sawentawis kok. Nyong karo panjenengan kabeh badhe sedo. Dipun paringi anak, dipun paringi umur, ihtanim khamsan qoblal khamsin. Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara, sehat sebelum dene kaya sebelum ini bener terus lanjut. Nah golek tulisan maning ngurung apal. Ikhtanim khamsan qoblal khamsin. Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Niku Pak Dikin karo ibune Bu ayu mumpung esi sehat acara hitanan bocah dihitan derek Kanjeng Nabi kok nek nyong karo panjenengan wis mriyang nyong karo panjenengan kok mboten bekali bocah sing sae-sae seniki wis tiba mangsane Bu. Anak pada maring luar negeri, anak maring Jakarta ditelepon ke Mas bapane mriyang ngene Bali. Jawab kok disit mak nyong ora duwe duit. Ngomongnya tau ora duwe duit tapi statusnya hilang bertamasya jalan-jalan. Bapake nang jero omah wis digawa maring rumah sakit. Sampai sedo bocah ditelepon ngene Bali bapak mau ora njaluk apa-apa. Orang jaluk digawakna duit, nyuwun digawakna ngene kasih sayang eko Bali. Kadang wong tua lak ngoten nggih Bu nggih, namung kepengin weru anake. Namung kepengin weru anake kon padha wangsul, tapi anake malah pikirane kok nek Bali nyong ora gawa duit ya
padha bae. Nang omah ya ora ana regane. Tapi pangapunten Bu, engko anggar wis diumumna innalillahi anak ketembe padha bali regudu. Bali bane ora takon bapane kepriwe duwe utang apa ora, tapi sing ditakokna endi sertifikat omahe. Milo niki wau wong tuwa lara ning jero kubur anyandang susah. Ngono ora direwangi kesu. Sebab priksani putra putrine orang ibadah. Nah kaya kuwi direwangi mesti bayar kok. Pangapunten wong tuwa nang jero kubur, pangapunten Bu, ujar-ujaren jenengan kae wong sing nang jero kubur orang ngenteni. Oh ngentosi. Engko nek wis padha sedo, Pak Dikin kelawan ibu wis ora butuhke omah arep nggo ngapa sih? Ngono nang diurusi omahku, diwarisna ya ngono, dibagi ya ngono. Sing penting aja pada ribut. Mila ngene kula kali panjenengan nek ana wong abdi gawa kuburan didongakna Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wala taftinna ba'dahum sing paling buri. Ya Allah, moga-moga wong mati niki mati aja ninggali fitnah nggo anak-anake. Terkadang wong tuane mati digawa kubur anake pada bentesan kadar warisan Bu. Batas 5 kilan kok anaknya pada orang ngomong-ngomongan pada padu rebutan warisan sing nang jero kubur jare mboten nangis-nangis. Ya Allah, wonten gene kitab Tanwirul Qulub Daqaiqul Akhbar, kitab-kitab sing nyelasaken tentang masalah kuburan Bu. Wong nek mati niki digawa maring kuburan, wong tuane niku padha nangis mengko disit aku arep ndeleng anake nyong sapa sing pada nangis nyong. Dulure nyong endi sing pada nangis nyong. Angger lagi duwe duit niku sing marakna dadi fitnah. Sing maune ora teka beda diteka. Sing maune ora kenal beda dikenal. Sing maune ora nganggap sedulur dadi nganggap sedulur karena njaluk dibagi warisane. Tapi pangapunten nek sing mati kok wong ora duwe, ya Allah Bu, melasi. Ora ana sing teka. Milo tenggene kulo agamane Islam niku dipun jelasaken nek anak bocah tiang komati ahli waris yang wajib takokni kiye duwe utang apa ora, duwe tanggungan apa mboten, umah ora uli dibagi pati-pati tanggungane dereng diselesaikan, nek wonten utange dibayari. Kanjeng Nabi pernah Bu badhe nyolati sahabate. Ana wong sedo diumumaken Kanjeng Nabi pun rawuh wis nang ngarepe wong sing mati. Ditakoni maring wong sing padha rawuh, "Nggih, mayite duwe tinggalan napa mboten?" Wong pada semaut, "Mboten gadah ya Rasulullah." Lah terus, "Nggih, mayite duwe utang apa ora?" "Gadah ya Rasulullah." Tak etung-etung nek menurut rupiah niku namung 28.500. 28.500 Bu. Tapi Kanjeng Nabi langsung matur, "Aku arep ora moh. Aku arep moh nyolati ngono kok bae. Pati-pati utang niki dereng disaur, aku arep ora gelem nyolati." Ketika Kanjeng Nabi pun badhe kesah badhe kondur, ana sahabat salah satu, "Ya Rasulullah, pun kersane kula sing nanggung utange." Langsung Kanjeng Nabi matur, "Ya wis, angger kaya gue ayu pada disolati." Berarti nopo Pak Bu, saking pentingnya Kanjeng Nabi mboten gelem nyolati wong sing esih duwe utang. Berarti nopo? Kudu kula karo panjenengan duwe bocah sing soleh solehah, bocah sing mikiraken bapake kula sedo, pertama ayo bacakna Yasin, ayo bacakna tahlil. Sing nomor loro kewajibane anak ki bapake duwe tinggalan napa, duwe utang napa mboten, bapake duwe tanggungan keomongan karo wong napa mboten. Lah duwe bocah sing kaya kuwe syarate bocah sing padha ngerti agama. Dan nek pengen duwe anak sing ngerti agama, ya wong tuane kudu punya andil ana anak-anaknya dipun paringi pendidikan ingkang sae. Sepindah niku dipun jujugaken kelawan walimatul khitan.
dipun dongakaken wong sedesa ndongakna kabeh. Moga-moga niki dadi wasilah disebatane teng Gusti Allah. Mboten namung kur Mas Dwi Akil tok, putra putrine kula lan panjenengan ke sing pada lenggah lagi pada ikhtiar kabeh haro wiridan Robbi habli minas sholihin. Ya Allah anake kula ya Allah. Ya Allah nyuwun kali panjenengan aja kur ndongakna Mas Dwi tok, tapi anake kula lan panjenengan ugi mugi-mugi dipun paringi dadi anak sing soleh-solehah. Allahumma. Kula niku sudah membuktikan banget doa niku mustajab, Bu. Ana inda dzoni abdi bi, pirose Gusti Allah aku tergantung perasaan hambaku. Nek hambane merasa dekat percaya karo Gusti Allah arep ngijabah. Kula paringi contoh, anake kula kan kalih, Bu. Sing pertama niku SMA kelas setunggal, sing nomor loro SMP kelas setunggal. Sampun mondok kabeh tenggene Mbah Maimun wingi kula jujukaken. Bocah niki mboten betah. Wong anu biasane makeme enak, teng pondok kan mame karo oblang-oblang terong. Ngrasane orang ngalor orang ngidul. Wong anu lagi ikhtiar ya ora enak teng pondok. Makeme setiap dina jere kur, lho jere anake kula sing lanang yakin Mas mending banget kur butul selilit tok jere. Ana bocah lanang kan mame akeh nggih. Teng omah apa bae kula ngani ngono maem. Teng pondok jere jan dibatesi. Maem enak niku namung setunggal dinten tok dalam 1 minggu pas malam Jumat. Niku kur olih lele siji jare. Sehari biasa niku makeme ya tempe tahu oblong-oblong bae. Jangan kangkunge be warnane ireng paribasane. Lho pangapunten Bu, bocah niki mboten kuat. Lama-lama drama, ora betah mah, ora betah. Mboten napa-napa, wis penting kok ngaji, asal kok ngaji mamah wis seneng. Tanggung jawab kula kali Gusti Allah pun gugur. Engko anggar wis bar ngaji terserah korep dadi apa nganah. Lho temenan Bu, bocah niki kok dadi karena kepaksa mandan kepaksa nggih. Asal mangkat asal mondok kok dadi ranking 29 dari 29 siswa. Main banget Mbok. Ranking siji sekang mburi. Variasi. Jajal Pak. Pangapunten, tapi kula mikir anak saya sebetulnya nggak sebodoh itu. Bisa jadi dia anu pura-pura bodoh men supaya metu sekang pondok. Kula matur ora apa-apa kok ranking siji sekang mburi arep paribasane cara kasare mboten munggah sekalipun. Kula kepengin anake kula tetep teng pondok. Estu Pak Bu. Anake kula gelem mangkat mondok niku setelah 3 tahun saya doa setiap hari. Maune anake kula mboten kersa mondok blas ora gelem. Njaluke malah teng boarding school mereka teng Bandung sing mlebune mawon 20 juta. Bayare sebulane 8 juta. Nang jero pondoke ana kolam renange, ana lapangan kudane, ana lapangan panae. Niki jenengane boarding school ora kaya pondok malah kula nek matur. Tapi bukan masalah niku nih. Solo kula cuma khawatir kalaupun mondok di sana ilmu dengan ilmu yang disalah sami napa mboten wong ora nana riyadoe, ora nana riyalate. Kadang kan doa dari gurune sing mustajabah. Akhirnya pangapunten bocah tek pondokna kuat gara-gara nopo kula nyuwun teng ajeng makame Kanjeng Nabi Bu. Kula nek umroh alhamdulillah setiap kali umroh kula nangis teng ajenge Kanjeng Nabi Robbi habli minas sholihin. Nek anake kula ora gelem mondok arep kepriwe? Bu, halo. Halo. Ireng napa mboten? Kuat napa mboten? Jare ngaji butuh jam 3 mau. Pangapunten, kula golek nangis ya Allah. Moga-moga anake kula gelem mangkat mondok. Tenan Bu, kula mangkat kaji wingi, kula wangsul bulan Juli, kula kemutan mawon. Juli bocah unggah-unggahan tak takoni, "Nduk, kok arep mlebu teng sekolah pundi? Kayak wis lulus MTS wangon waune." Ya wis monggo nderekaken mamah mawon. Ketika kalimat ini terucap kula goli nangis. Alhamdulillah ternyata bener wong tua niku lambene sing kudu dijaga. Dalu-dalu ayo padha tangi wengi. Ayo padha sembayang ngajak nguyu tok. Halo. Kayak tukang sound system terus pokoknya nek tangi aja nguyu tok. Kebiasaan malah kebiasaan ora cewek barang. Pangapunten, wong kadang wis maring kamar mandi berarti gari wudu. Nek bar wudu gelar sajadah, sembahyang minimal salat tahajud 2 rakaat, mboten usah kata-kata. Tapi nek cukup syukur 4 rakaat.
lomba nuzul kula lagi ngedap banget salat. Minimal nek panjenengan kok mboten gelem salat, lagi mungkin lagi males napa-napa, mboten salat tahajud, sing penting panjenengan lenggah grok. Alhamdulillah. Ket mau ana tegan arep tekinu maras bok sajen. Ora ditawakna. Pangapunten Bu, kula karo panjenengan niki sedaya lagi ikhtiar. Dadi monggo dalu ya kula aturi pada wungu. Karo jagong, karo ndonga, karo istighfar, karo nyuwun, ra usah karo basa Arab nek mboten saged mboten napa-napa, karo basa Indonesia, sing penting tata carane jelas. Sing pertama maca bismillah, sing nomor loro alhamdulillah. Wong niku nek badhe nyuwun napa-napa kudu syukur riyin kersane Gusti Allah bungah. Wong kadang nggih, kula paringi contoh. Ana wong lanang karo wong wadon wis duwe duit 500.000 kurang, tapi nek njaluke mboten sae pasti lanang arep semaur. Kaya wingi be 500 wis entong apa? Dene njaluk maning, pangapunten. Tapi nek panjenengan matur riyin, alhamdulillah Mas, wingi kula diparingi gangsal atus nggih pun cekap. Tapi niki wonten kebutuhan lintune malih. Yakin wong lanang, oh iya ya wis ngesuk tegolet namaning. Semonten uga Gusti Allah nggih ngoten. Jenengan maturin ya Allah, matur suwun, alhamdulillah kula dipun paringi rezeki awake sehat. Miko pertama macane alhamdulillah, syukur sampun. Tapi pangapunten ya Allah, niko umahe kula ngarepe bocor. Angger ora ana duwite ya nyong arep ngecat mboten saged, arep dandane nggih mboten saged. Menawi saged kula nyuwun rezeki ya Allah. Allahumma rizqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi. Yang penting libatkan Allah dalam kehidupan kula lan panjenengan. Wingi wekdal ngaji teng ngandhap nyong ya wis matur. Kadang nyong karo panjenengan niku kelalen ora nyuwun karo Gusti Allah. Tak paringi contoh. Nabi Musa riyin niku lara untune. Ketika Nabi Musa loro untu Bu, nyuwun kali Gusti Allah, ya Allah kula kepengin mari ke untu darah banget ya Allah. Kadang-kadang ngomong kok sampe ora genah ngomong saking larane. Kayak gue kepriwe ya Allah, terus Gusti Allah kae ngana ana wit hasisah, godhong hasisah, ngana dipet gosok maring pipine kok. Temenan Pak, Nabi Musa mangkat niki wite dipet godhonge dikosokna mboten let suwe mari. Lah barang sampun kados mekatan kok dadi beberapa hari kemudian kumat maning. Nabi Musa matur, "Lah gampang aku wis ngerti tambane kae golek godhong." Temenan, Nabi Musa mangkat maning godhong dipet dikosokna ora mari malah tambah lara. Nabi Musa kayong mandan ke Gusti. Lah kepriwe sih alas tamar tapi hada. Apakah panjenengan kan wingi sing perintah nyong kaya kiye kon jikot godhonge. Kemudian kon dikosokna maring pipit nyong wis praktek dene tetep ora mari Gusti. Kok dijawab teng Gusti Allah, Musa, engko disit kok salah. Ana safi. Aku sing marekna. Anal muafi, aku sing bisa nyehatna. Anan nafi'u, aku sing bisa memberikan manfaat. Dudu godhonge Musa. Lho kok malah njaluke maring godhong. Godhong nek ora diperintah mari neng nyong ora bakal mari. Mila kula karo panjenengan kadang sok salah. Ngomong, aku mripate lara, aku sirahe lara. Pokoke nek ora os kadon ya ora. Diwe paramek ora mari ora. Ngono nyong biasane os kadon. Berarti niki ada kalimat yang kurang tepat. Sing marekna bukan obate, obat dokter mantri napa kemawon niku ikhtiar. Tapi sing menyembuhkan tetep Gustine kula lan panjenengan. Nggih napa mboten? Mila wonten dalu punika Pak Dikin nyuwun kula karo panjenengan dipun dongakaken. Senawane Pak Dikin aku wis ndonga belum tentu mandi. Mungkin nyong kurang yakin utawa mungkin wonten dosa lintunipun. Lah ngundang panjenengan ken padha rawuh, ayo padha ndongakaken Mas Dwi Akil Zafran. Semoga dados lare ingkang soleh solehah.
soleh solehah, lare ingkang soleh Allahumma, lare ingkang manfaat dunia akhirat Allahumma, lare ingkang badhe nyamwel tiang sepahe mlebet wonten surganipun Gusti Allah Allahumma amin. Kula nek bababan cerita dugi kitab-kitab Tanwirul Qulub jane melas wong tua sing gadah putra mboten saged nulungi niku Pak Bu setiap malam Jumat ruweh niki padha wangsul. Inna arwahal mukminin, ruweh wong sing padha mukmin sing padha sedo iku yanzilu ila sama dunya, padha mandhap tenggene langit dunia setiap malam Jumat. Dadi nek bapak ibune kok padha sedo termasuk mbah bae buyute kula lan panjenengan niku nek setiap malam Jumat padha rawuh. Golek celuk-celuk ya zaujati he bojone nyong, ya auladi he anak-anake nyong. Kabeh diceluki. Goli matur kok umahe nyong deneng wis dinggoni. Sawahe nyong dibagi, klambine nyong dienggoni, tapi nyong pur njaluk dikirimi Fatihah setiap dina mawon kok ora tau gelem ndongakan nyong. Niku angger cara wong Bantar jenengan kemutan apa mboten wonten lagu saben malam Jumat ali kubur tilik ngumah jaluk wacan Quran saknajan mung sak kalimah bocah ora bisa kirim balik kubur tetangisan aduh karo aku kowe durung rasani siksa kubur kaya aku sareng Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim saben malam Jumat ali kubur iling umah jaluk wacan Quran sanajan mung sakalimah ora dikirimi banjur bali prepes milih pangku tangan tetangisan rino wengi Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sallu ala Nabi Muhammad. Niki Bapak Ibu kula pesen sinten kemawon sing rawuh kula namung nitip betapa sedihnya kula kali panjenengan besok teng alam kubur nek gadah lare ora pada bisa kirim donga. Soale lagu niki qasidah niki dipendet saking gene Quran, dipendet saking gene kitab. Wong nek padha mboten gadah sangu teng jero kubur niku kaya dene wong mlebu maring laut ora nganggo kapal. Pasti badhe kelelep, pasti badhe kesusahan, ketilem. Lho, sapa sing badhe nulungi? Sing nulungi putra wayahe kula lan panjenengan. Sing kersa padha ndongakaken, sing kersa padha kirim Fatihah, sing padha kirim sedekah. Mila wonten apapun agamanya, apapun ajarannya, saya yakin wonten mendak, wonten haul setiap tahun. Ana jere napa bahasa mriki? Nek setiap setahun sekali napa bahasane Bu? Ya mendak nggih. Ana mendak, ana nyewu,
ana nyatus, ana 40. Niku sedaya adalah cara wong sing esi urip ndongakaken wong sing teng alam kubur. Kersane napa? Sapa ngerti sing teng alam kubur lagi kelelep, ora duwe gedebogan, ora duwe kapal, saking griya keh dijujugi. Wonten tumpengan, wonten tahlilan, ana 3 dina, 7 dina, 40, 100 dina. Niku kabeh harapane wong tua ketika ditinggal putra putrine padha gelem ndongakna tiyang sepahe. Allahumma mila kula titip wonten ngene kitab Tanwirul Qulub, wong tua nangis Pak Bu. Duh anakku, duh bojoku, kowe tega temen karo aku. Irhamuni, aku njaluk diwelasi. Jenengan nek padha sugih gadah rezeki, bodo-bodo karo nangis. Bapane wis ora ana. Jamane sing urip ta kayong seneng karo rempeyeke nyong. Padahal untune ilahi loro nana ya tetep mangan. Tapi geramane wis mati, apa iya tak cucuki peyek maring kuburan. Boten. Bapak iyo seneng peyek, bapak iyo seneng kopi, bapak iyo seneng kongguan tetep, tapi dengan wujud lintune. Mila pangapunten adat sing sae beriyoyo salaman-salaman langsung maring gene kuburan, dituweni kuburane. Atos wingi Idul Fitri, atos wingi unggah-unggahan Rojaban, Sakbanan niku nggih sedereng Ramadan padha rawuh. Niku dalam rangka napa Bu? Halo? Halo? Bu? Halo? Tesi urip mboten? Sadar mboten? Sadar. Mila pangapunten Bu, sing teng alam kubur niku nek tenggene kita padha ngentosi. Setiap malam Jumat niku nang dhuwur jagong, nang dhuwur kijing. Engko nek anak-anak sing pada rawuh, tanggane niku pada ngomong kae, anake kok teka kae. Niki wonten keterangane kula mboten ngarang piyambak. Niki sing mati Bu seneng banget alhamdulillah. Deneng Yati gelem jujuki nyong ya Yati. Ora sia-sia Yati. Malah kae malah anak Yati nang kene. Masa Allah Yati wis tak gedekna nang nyong tak ke sekolah nah akhirnya gelem jujuki. Tapi sewalike Bu, wong tua sing anake padha ora gelem tilik la'ana yal anu padha nglaknati. Goli matur ngono diterus-terusna dibanjur-banjurna kok goli urip. Kowe urung rasakna siksa kubur sing kaya aku. Kowe urung rasakna aku ditakoni malaikat mungkar nakir. Aku ditakoni man robuka sapa pangeranmu, sapa nabimu, apa kitabmu. Nyong ditakoni wedine mboten kira-kira. Aku nyuwun tulung karo anake nyong. Aku diwelasi yarhamuhumullah. Nek kok padha gelem melasi nyong yarhamukumullah. Allah sing badhe melasi kepada kabeh. Mila hati-hati Bu. Uripe jenengan man tarokat doa liwalidayhi. Nek anak bocah kok sampai ninggal ndongakna wong tuane, jenengan kan ya duwe wong tua kabeh. Anak wong kok sampai kelalen ora ndongakna wong tuane, maka badhe yadikul aisha. Uripe arep digawe sempit teng Gusti Allah. Rezekine sempit, uripe sempit, utange bang mekare mamprak-mamprak. Anak borang ngono. Oke nang kene bang mekar. Moga-moga kula karo panjenengan sing duwe utang-utange lunas. Allahumma. Niki lho Pak Bu, wong sing padha ora gelem ndongakna wong tua arep diparingi uripe sempit. Mila panjenengan sing lagi ngrasakna sempit uripe, cobi dipun walik dongakna wong tua, dongak kelawan Gusti Allah. Moga-moga kula karo panjenengan selamat dunya akhirat. Allahumma amin ya Allah ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun sedaya, atur kawula dari awal tumuki akhir alhamdulillah sejam setengah. Moga-moga nggih wonten manfaate. Allahumma sing padha rawuh mugi-mugi pinaringan sehat, pinaringan berkah, putra putrine soleh solehah, wabil akhos Pak Dikin kelawan ibu angsale gadah hajatan, moga-moga dadi hajatan ingkang bati. Allahumma bati dunia akhirat. Allahumma ora mung bati beras, ora mung bati sumbangan niku duniawi, tapi bati napa donga saking panjenengan moga-moga estu dadosaken Mas Dwi Akil Zafran dados lare ingkang slamet dunia akhirat. Allahumma saking kawula nyun agung ing pangapunten dari awal dumugi akhir sedaya kekhilaf
jawaban kula. Matur sembah nuwun sedaya panitia Syekiful Hajat. Awal akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.